datang guys, mobil baru buat Agus ini. Armada baru guys. Aku di sopir Agus balik ngulone langsung dua guys, langsung dua. Yang bukan pemain minggir. Siapa sih, Mbak? Baru guys nih yang karena kan ada job satu hari keluar 4 jadinya nambah armada lagi guys. Nambah armada lagi. Baru armada. Jadi madu trainer ini enggak bisa, Mbah. Oh ya Rono. Nemplong Rono. Di tinggal pacai. Pra Rono, Mbah. Kiri, kiri, kiri. Kanan. Up, up. Oh, jangan nyanyar. Nyanyar, Gus. Wei karek milih wis numpak sing ndi wae. Wis kan wis iso nyetir wae. Iki nggih solar, Gus. Enak iki malah. Men sing iki. Ya sih. Oh. Iki jadi mana iki? Mau kalah di. Wah, njuntang blo ayo nyoteng aden, Gus. Eh? Cur, cur, cur. Motor et. Motor dulu. Ih, Gus, karep, Gus. Oh, no. Kene, Mas, pinggir kene. Wes, mantap. Sang pickupnya sakeh panggara iso nyetir. Jejer guys. Juga akan di setting pastinya ya. Ditapu. Lurus lurus di, lurus di. Solar ini guys. Kalah. Mana helmnya? Mbah jalanan. Wah, sing nganyar gres. Wah, sore iki sak podo kenter. Gres. Bisa aku tak numpak Mbah. Anu apa ora? Ombo apa ora ngono lho. Karo greme kembul di coy. Iki wadahe numpak truk kok, Gus. Karo greme kembul di. Yo iki pol no. Mosok iki pol. Lah iki ra nata kok biasane sikil nata. Iki podo ro kenter. Lah yo kan koyo tapi yo jeut sih. Mosok jeut. Misalkan gini, saya ini tengah, aku ini pinggir kene kan. Tapi mau apa itu kena nih, gara kena nih. Tapi gimana tuh? Semene kan, dah ini semene kan kena gini. Lagi-lagi, lagi-lagi kayak. Kan juga pokoknya turu. Oh, aduh. Tapi ada pelecur ini, Pak Iki. Kena lagi turu ini. Wah, daur guys ya. Daur. Kena AC ini, Gus. Iki, iki kena AC ini. Tapi daur, Mbak ya. Harganya duri ini. Lawas ya, bentetannya. Cus, cus, asik. Asik nih, Doi. Masuk lagi. Masuk, Cus. Rampan, Doi. Wong papa cedeng nang iki. Sak mene lek wong cah telu kan wis panggah. Wong papa edine kene lho. Oh, iso edine. Gedek-gedekan. Apa iki mujurono? Get-get ya ae. Rampan, Mbah.
depan dure. Ora timpakne yo. Ora timpakne, Mbak. Wis ditampakne iki lho. Maksudnya ora ora di starter. Eh lho, ora ora starter kena iki. Cis. Ora rampan, Mbak. Ora rampan lah ora di starter. Yo nek ne. Oh, iya. Oh, masuk engko. Wah, ya kan iki kok iki kok enak, Gus. Podho yo. Podho ae. Wis, wis kok iki jajalan kok. Jajal-jajalan ning bar iki. Jajal-jajalan cur. Hah? Wong. Ojo. Ah. Dua guys putih. Sawangar ya senan. Solar iki, solar. Apa? Solar. Jaluk anu. Jaluk gambare ning kene bener to. Ya kok tak tak omongne tukang stiker. Tak wae gambar gasmu gede. Ya kowe ngelakne aku kok. Gambarmu ning kono wis, aku ning kene jaluk aku ngono. Loro tragane loro ben nyetir ora. Iki wetengen buka, Jur. Ora ya. Mburi tok. Hah? Mburi tok. Dibongkar geng ngono kan ketek juga siap diketek jeluk nek apa baru wis dipasang ning kono lho jaluk ning kono karo kene yo engko tak omongi ning gede gambar dhewe ning kaca kene lha yo ning kono dijale kene gambar iki gambar iki gede iki nggo rolas apa kuat ya Gus bleng e nader rasa pengi jal ah buak mau gede ora ana mbok cuma ngene lho. Ngene loro wis gelem nyetir ora. Aku ning ngene, retamu. Kowe ning kene. Kowe ning kene, ora cocok. Aku ning mburi kono kowe ning kene. Kowe ning ngene. Kowe ning ngarep leno, ning ngarep. Karo ning kene. Hei, karo ning kono. Wah, gelem nyetir ora. Sikil ngene kok. Mangkle. Heh. Karo ana gelem nyetir ora kuwi. Gelem nyetir ora. Kowe gambar. Ge tulisan wombo, guys. Masa yang jajal ya. Wah, entak iki Josue. Lokasine nggih parkir bingung. Bek mobil tok showroom. Ini plat apa plat sementara ya, guys ya. Bukan aslinya. Plat jalan intinya. Mbak, jajal guys. Enak ya? Wombok. Wah, kayak numpak truk ya lo. Enak ya? Wombok ya kan? Udah pasti udah yang duduk lo kayaknya. Dulu ini kan duduk lo. Lagi ya, Bobby? Ada duit ngangkas ya apa ini lihatnya gue ini ngecas wah sangar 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 sangar